Dan juga ada Nexten Bro. Ada Pratama Audio. Ayo Om. Iya Dek. Nih lagu yang lagi mumbul ya. Aku ngepek ya Dek. Gak apa-apa. Lagu anyar rung apal. Sing lawas lali. Petang rasane ati kenanda sengiting lian hanya wang aku kowe labukan tresna Mas wong ayu tak jalo ojo seleka tresna pancene tresno iki akeh pacoba arep tumeka nganti katresna iki yen to aku sliramu ra diakoni senadyan dunyo rapi sonompo bakal tak joko yen durung kepisah mringkang kuwasa Kang Mas kowe sing kasayang ralimo aku kudu kelangan Mas mesti kandeng ati tungoku siji tresno iki abadi jo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula tresno dadak kendhat saking coba care wangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isi nyawiji ada Pratama Audio Maxon Bro Wasik Bos Kang Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas mesti kandeng ati tresnoku siji tresno iki abadi jo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno dadan kendhat saking coba tare wangi tak pateni lahire tresno kang suci asunyatan yen to aku sliramu isi nyawiji Remana mas Iya Dek.
tresno iki abadi Jo dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno dadat kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu bisa nyawiji dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula lapo tresno dadat kendhat saking coba tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu iso nyawiji. Ya, Oke, matur, thank you.